dari grup Senyum Duafa dan juga Ligas Community yang berada di Singapura. Alhamdulillah rezekine sampean setitik tak limpah nih gini bae sapa gak nang jenenge intine bae iki uripe nang gone bawahe jembatan campur darat. Dan juga karo kancaku dhewe Triman TV, alhamdulillah wis gelem ikut gabung lah, ikut berpartisipasi, menehne donasi berupa sembako. Intinya muga-muga donatur diparingi seger kewarasan, pikantuk rezeki ingkang kathah ingkang barokah. Monggo, selamat lanjut. Sepengetahuan saya itu Mbak E itu sudah lama loh di sini. Lebih 5 tahun. 5 tahun kalau nggak salah. Rezeki kita 5 nih. Jadi ini dulur-dulur, kita mau menyerahkan donasi daripada para donatur untuk si banyak yang tinggal di bawah jembatan Kali Batur ya. Ini tempatnya, jalannya begini. Wah, Mbak. Sing rene kae. Mosok lali. Aku nggawa rezeki gawe sampean ya Allah. Iki lho Mbak rezekine sampean. Alhamdulillah. Iki rezeki saka nggone wong sugih lho Mbak. Aduh, saka nggon aku. Aku cuman lantaran ya toh. Muga-muga rezeki iki bermanfaat gawe sampean. Ya intine apa enang iki lah. Iki wis tak tuwakne kabeh Mbah ya supaya aku dibukti karo sing wong sugih-sugih kuwi. Wong sugih-sugih ben eling. Nek duwene rezeki ben dilimpahne karo wong sing gak mampu, maksude kan ngoten. Aku lali sampean kae apa sapa jenenge, Mbak? Lali tenan ya bisa nek patang bulan enggak rek opo. Sapa sih lali ya? Ora aku lali bener aku. Aku sing lali. Sampean sapa jenenge lali? Lali lah aku bilang jenenge tetap kuwi ra ketemu. Wasis. Jenengku Wasis. Wasis. Lah aku sing rene wong loro kae. Yo kan, sampean jarene masake nang kene tak tumbas minyak. Iki sampean lek adus iki. Lho iki sampune lek ya arke kramas iki ndok. Golek lawon ndok yo. Iki intine iki duit iki saka nggone wong sugih-sugih. Rezekine sampean teko iki tak tokne supaya wong sugih ben ngerti. Terus iki enak. Nah. Iki tinggal nyuci. Nah. Sembuh iki mang opo lek ku blonjo isine rezekine sampean teko iki mau gula. Gulane enak. Sampe lek sing ngecam kopi. Ya kan? Iki kopine. Terus iki alhamdulillah tak tumbasne beras. Tak tumbasne beras supaya sampean enak. Wis cukup semono ae. Aku tak nyuwun pamit rezekine sampean ya. Sampean muga-muga diparingi sikil waras. Nggih. Muga donatur-donatur iki pikantuk piwales berkah saking Gusti. Rezekine sampean tak limpahne ngene Mbah iki. Awake dhewe tetep semangat. Aja lali. Sak bejo-bejane wong kang lali, sing bejo wong kang eling lan waspada. Cukup sekian. Bila ada kata-kata yang tidak bermanfaat dari saya, dari grup Senyum Duafa dan Yatim Piatu Tulungagung, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa bersyukur. Alhamdulillah selamat merdeka ya Mbak. Indonesia harus merdeka. Oh nggih. Terus sejene ngono guyub rukun. Nggih to, masyarakat guyub rukun, aja ning gemberang, ayam tentrem. Aku eling welinge yo anak. Harus merdeka. Nggih.
Wis cukup sekian. Iki di anu apa jenenge? Ini mau kertas rumah iki lho. Grup Liga Singapura iki lho. Alhamdulillah grup Liga intine tetep kompak. Sampeyan tak dongakne sing grup Singapura iki, sing ning Hong Kong, sing ning Taiwan, sing ning Arab, aja lali tetap bersyukur. Salam dari grup Senyum Duafa dan Yatim Piatu Tulungagung. Wassalam.